musik ing rasa ati bisa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para sutresna, sugeng kepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet, channel ingkang tasih setya tresna berbagi kaweruh pangerten saka pengalaman laku nindakaken sedaya ajaran-ajaran luhur lan tansah berbagi kaweruh pangerten sarta pengalaman laku nindakaken ngawurip nunggal suci inggih menika kunci ngagem wahyu panca gaib. Ugi tansah tresna setya berbagi kaweruh pangerten lan pengalaman laku nindakaken sedaya ilmu hakikat, ilmu hikmah saha ingkang khusus inggih menika kaweruh pangerten nindakaken panca laku ngawurip ihsan lan ingkang paling langkung utama inggih menika kawruh pangerten lan pengalaman lampah nindakaken panca laku kunci ngawurip mubarok. Mugi kepanggihan kita wonten ing enjang menika ugi tasih tansah jinangkungan anugerah ingkang langkung agung saking Allah Subhanahu wa taala arupi kenikmatan sehat wal afiat sekeluarga boten kirang suatu napa kemawon sehingga kita tasih saged angraosaken kanugrahan kemaha adilanipun Gusti, kemaha welas lan maha asihipun Gusti lan kemaha kuwasanipun Gusti Allah ingkang tansah darbe dumadi dumateng kita sekeluarga. Lan sedaya kenikmatan kala wau layak kita syukuri minimal kelawan ngungelaken tansah ngungelaken kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Uga sarta dibarengi tekad kita njejegaken gesang wonten ing alam dunya menika tansah anebihi tumindak ingkang lumput nindakaken sedaya perintahipun Gusti lan nebi sedaya laranganipun. Pramila para sutresna ingkang minulya wonten ing enjing menika kita sampun pinanggihan ing edisi 111 inggih menika koko badhe ngaturaken tema khusus bil khusus inggih menika dununge aja percaya lamun gurung nyatakno lan aja dilakoni lamun gurung dimangerteni kagem nindakaken ilmu hakikat menika. Mugi tema ingkang badhe kula aturaken ing edisi 111 ketepatan dinten Jumat menika mugi saged dadosaken Jumat barok kagem kita bersedekah kelawan ilmu ingkang manfaat supados menapa saged nguncaraken perilaku-perilaku ingkang sampun mangerteni mahamane kewajiban lan hakipun gesang wonten ing alam donya menika kedados pundi. Inggih menika kelawan tema aja percaya lamun gurung dinyatakno lan aja dilakoni lamun gurung dimangerteni menika dunungipun dos pundi kagem tiyang lelaku menika. Para sutresna pramila monggo kados biasanipun kita badhe nemahi utawi ngupas bahasan tansah ngresepaken sesarengan inggih menika barakatul Fatihah umul Quran umul kutab sesarengan supados menapa kelawan fadilanipun lan barokatipun Fatihah kala wau Allah tansah paring dumateng kita inggih menika hidayatul hidayah khususipun kagem daya ngupas tema ingkang badhe kita aturaken ing edisi 111 menika saged tetep netesaken menghasilaken
bahasan ingkang manfaat guna lan mahanane dumateng tumata gesang kita wonten ing alam donya sakeluarga lan sinten kemawon ingkang kersa numindakaken. Sumangga kita miwiti kemawon. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini muhibbataka wa ma'rifataka la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman biqadri adamati zatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Matur nuwun sanget kagem para sutresna ingkang minulya wonten pundi kemawon panjenengan sekeluarga telatahipun mugi tansah jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah sehingga kita tetap saged melanjutaken gesang wonten ing alam donya menika kanthi tumonipun manah tumontoipun penggalih lan tumontoipun tinmindak lan tumanduk kita tansah jinangkungan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Para sutresna ingkang minulya monggo kita miwiti kemawon pramila monggo kukuaturi panjenengan sedaya sami nata niat jembaraken penggalih lan ngarusaken rasa jati kita supados napa dalam bahasan ing edisi 111 menika kita tansah jinangkungan hidayatul hidayah langsung saking Allah sehingga ridhonipun tansah nyumunari dumateng bahasan kita hingga mangkin netesaken manfaat guna lan mahanani dumateng tumata gesang kita wonten ing alam donya menika. Para sutresna ingkang minulya, tema kita inggih menika aja percaya lamun durung dinyatakno lan aja dimangerteni, aja dilakoni lamun gorong dimangerteni dunungipun kagem tiyang lampah syariat, tarekat, hakikat, makrifat menika dos pundi. Para sutresna ingkang minulya, kaweruh pangerten saha pemahaman menungso ngawurip wonten ing alam donya menika panci macem-macem, beda-beda, baik pemahaman, baik nglakonine, baik ngiyakinine, baik nganggepe. Pramila kagem kita ingkang tansah remen ngangsu kaweruh, nggali pangerten lan memahamkan diri kagem numindakaken menapa kemawon ingkang kita temahi pramila kita langkung kagungan sikap luwe ngati-ati, luwe eling lan waspada. Artosipun menapa boten gegabah nemahi kahanan kemawon napa kemawon kita tansah nglerepaken marang kawruh lan pangerten pemahaman kita menapa kemawon menika dipun empakaken kan kalawan beningipun penggalih ngalusaken rasa jatine sehingga menapa ingkang nangke supados menawi sampun katindakaken dening lampah boten ngantos dados penyesalan utawi boten ngantos dados kegawatan utawi lir ing sambi kala. Para sutresna ingkang minulya, dados kaweruh pangerten lan pemahaman menungso ngawurip menika wanci macem-macem, wonten ingkang tenang, wonten ingkang kalem, wonten ingkang sidem, bahkan numindakaken kaya iline banyu. Ateges menapa menungso menika macem-macem baik kemampuan, pangerten, pemahaman, penganggepan dan sapatunggalane termasuk cara numindakake pramila wonten ing alam donya menika kita saged nemahi ningali mirsani tingkah pola menungso ana sing kemrusu, ana sing yen lagi kaya kepanasan srengenge kemletek kemrotok
Bahkan wonten ugi ingkang kuwaku ndewaki panganggepe kemuwingsun tumindake lan panganggepane sarwa kaya bener-bener dhewe. Pramila kanggem kita para sutresna ingkang sampun mulai jangka babagan lampah menika kedah diwigatosi. Keranten napa contoh wonten kehidupan ngantos ing akhir zaman menika sampun macem-macem ragamipun. Nah, salah setunggal contoh ingkang paling gampang ingkang sering kita temai nggih menika wonten ing akhir zaman menika kewata ingkang kagungan penganggep mekaken. Nganggepe aku wis hakikat, aku wis dadi wong makrifat, pramila aku wis ora perlu syariat. Bahkan wonten malah ingkang nyatakaken menika nggih mboten tiyang lintu kata rencang-rencang kita ingkang sampun ngugemi utawi nganggep-nganggepi kados mekaken. Lah contoh ingkang nyata nalika kukuh menika lampah sesarengan rombongan kanca-kanca inggih menika wonten ingkang kagungan penganggepan syariat iku ora perlu gaya apa to kita bersyariat bersolat yen kita guru ngerti sapa sejatine kang kita sembah. Pokoke wong urip iku sing penting ora ngeleki liyan banjur tansah eling marang Gustine, eling enget marang Gustine iku wis cukup. Bahkan wonten malih menika para sutresna ingkang luwih saklek, ingkang luwih kaku, ingkang luwih kemingsung panganggepe menika sehingga ngaten. Seseorang kuwi durung nyampe makrifat yen to piyambakipun durung manjing kepanggih utawi manunggal dumateng Gustinipun. Pramila piyambakipun pun boten menawi sampun makrifat malah piyambakipun pun boten wajib jalanaken syariat. Ora perlu syariat, ora perlu salat. Keranten napa anggepanipun Kanjeng Nabi Muhammad menika nampi wahyu utawi kewajiban salat menika sak bibaripun beliau makrifat dumateng Allah. Lah menika anggep-anggepan malih ingkang kirang diwasesani kirang diwaskitani kelawan napa kaweruh pangerten lan pemahaman ingkang hakiki inggih menika pemahaman ingkang kedah ngugemi buwananipun sanes bawananipun. Buwana menika getaranipun ati ingkang langsung Allah nalika kita bahas babagan berkenaan dengan Allah yang Maha Pencipta. Manahipun getar. Pramila para sutresna sakmenika menika kuwata pawongan-pawongan ingkang merasa karena sudah laku olah spiritual tetapi tidak mau malih mboten purun malih kelawan syariat njupuk saenake dhewe alasane piyambakipun sampun menjangkau hakikat lan makrifat wa na'udzubillah. Para sutresna ingkang minulya kuku badhe atur wonten kaceritan nalika kuku sak rombongan badhe riyadhah utawi badhe lampah sesarengan kanca-kanca sak rombongan ing suatu tempat nalika nglewati kutha ndelalah lampu bangjonipun pejah. Lampu lalu lintas perempatan pun pejah. Lajeng lalu lintas kalawau semrawut sepeda motor, sepeda, mobil, truk lan sapatunggale padha saling disik-disikan ora migateni liyan. Sehingga wonten satunggale kedadosan mobil kalian sami mobile hingga serempetan padha mudhune penumpange padha ribute dhewe nganti gelut. Nah menika estunipun malah andadosaken lalu lintas kalau saya macet semua sopir-sopir padha saling ngunekaken klakson tuwambah kaca bala ditambah enten keributan. Bahkan menika supir rombongan
ingkang sarengan kalih kukuh inggih badhe kepancing kedudut amarah kalian sopir lintu inggih badhe ngantos hampir gelut. Nah, alhamdulillah pun banjuripun petugas menika rawuh lajeng ngatur lalu lintas berangsur-angsur sehingga kahanan saged diatasi, saged ditata, saged lancar malih. Dados wonten ing kedadosan kala wau akhiripun kendaraan kukuh inggih ugi kepancing amarah, supir inggih ngantos badhe gelut kalih supir lintu. Lah alhamdulillah sabibaripun kahanan sampun katasi dening petugas, kita mulai ngajengaken perjalanan sambil kita menggali hikmahipun, merenungaken apa kedadian kaya iku mau. Pramila lajeng setunggali kanca menika mbikak komentar kelawan pitakon mekaten. Iya ya, kenapa kuwi mau kok ngantek kedadian ruwete ngantek gelut meneh. Ngantek kang sopir kita juga wis meh kepancing amarahipun. Lah, keranten wonten pitakon kala wau, kanca-kanca sami saur manuk saling jawab, saling maringi komentaripun. Ingkang salah setunggalipun komentaripun kados mekaken, ya kuwi mung gara-garane lampune mati. Nah, menika inggih leres. Ananging wonten ingkang komentar lintu, iya ancene lampune mati ku salah sijine gara-gara. Nanging sing paling gara senasa lampune mati yen menungsane gelem duwe kesadaran matuhi aturan lalu lintas, pestine ora kudu ana kahanan semrawut kaya mau, ora ana pipadun kaya mau dadi tontonan, dadi contoh sing ora tepat. Pramila para sutresna kagem hikmah kala wau inggih menika kedah saged kita wigateni hikmanipun wonten ing jalan raya kemawon, wonten dalan kemawon nggih. Nggih prapatan tok iku padahal kete awake dhewe kudu boto tata tertib utawa boto kesadaran. Kesadaran apa? Tunduk marang aturan, ketentuan lalu lintas. Lah, lamun kala wau mboten wonten ingkang narak aturan, tetep patuh lan kesadarannya muncul, insyaallah mboten wonten ngantos kedaden ruwet hingga wonten kecelakaan serempetan ngantos gelut kala wau. Ateges menapa menika? Lah, wonten ing tatanan dalan kemawon kita butuh aturan, butuh tatanan. Napa malih gesang wonten ing alam donya ingkang luas kados mekaken, kita boten saged ninggalaken syariat selaku pedoman tiyang gesang wonten ing alam donya. Kita boten saged nerak tatanan syariat ugi ingkang saking sami-sami menungso utawi aturan. Nggih boten saged dipun tilar keranten napa? Kita hidup bebrayan dengan banyak orang, berserawung sama banyak orang. Sama-sama pingin hidup. Hidup napa? Hidup tentrem, hidup ora ruwet. Lah kalau wau diibarataken jalaranipun saking lampu bangjo ingkang pecah. Lajeng piyambakipun masing-masing para pengguna jalan tidak punya kesadaran matuhi wis karepe dhewe-dhewe. Nah, kedadosanipun nggih ngados ngaten. Pramila menawi dipun cunduk balikaken kalian pokok bahasan ingkang kuku aturaken menika, inggih menika wong urip iku kudu gak oleh ndaki. Aja dipercaya lamun durung dinyatakno lan aja dilakoni lamun durung dimangerteni. Menika ateges ngaten, kita harus konsekuen. Konsekuennya itu apa? Untuk bisa mencapai konsekuen itu kita harus syaratnya weruh, ngerti, paham, lan patuh. Lah weruh iku kudu ngangsu ateges ngelmu. Ngerti iku ateges meguru, yo digurukno dhisik supaya apa paham. Lah wis paham ditindakaken iso nampa buktine, iso cunduk hasile, iso mahananine. Dados boten saged kita lepas saking akal utawi budi. Angen-angen oleh, lah wong ngangsu kawruh mesti kan kudu ditumindakake pramila gawe angen-angen, tapi kudu dilelep karo apa buwanane.
getering atine supaya napa sedaya sepak terbang isih ana ukuran kesadarane. Pramila para sutresna, saking contoh cekak kalau wau kemawon kita sampun garis bawahi bahwa hidup itu memang perlu aturan dan hidup itu perlu mangsu kawruh, perlu mangerteni utawa migoroni pitakon utawi basa menawi para kadang gosok ginasa. Lah saling memahami lan saling menyadari. Pramila mangke saged nemu kahanan ingkang pranatan estu. Para sutresna ingkang minulya monggo kita lajengaken. Wonten malih kaceritan menika nggih. Tiyang ing daki jaman para sahabat Nabi. Ing salah setunggale kaceritan wonten rombongan pendeta Nasara ingkang dumugi dumateng tlatah kutha Madinah. Keranten menapa wonten ing komunitas kala wau wonten perbedaan pendapat, terus tidak bisa menemukan solusi, menemukan jawaban. Pramila piyambakipun tindak dhateng Madinah rombongan pendeta Nasara kala wau nemui Sayyidina Ali radhiyallahu an inggih menika sahabatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng sak dumugine dumateng tlatahipun Sayyidina Ali, rombongan kalau ngajuaken pertanyaan utawi menapa bahasa sekarang itu konsultasi. Atur pertanyaan pun rombongan pendeta Nasara kalau inggih menika, wahai Sayyidina Ali, sahabatnya Nabi, di manakah wajah Allah itu? Nah, pertanyaanipun kados mekaten. Inggih menika piyambakipun tangget wonten ing pundi wajahipun pangeran menika, Gusti Allah menika. Lajeng Imam Ali, Sayyidina Ali nyuwun korekan dumateng salah setunggale para sahabat ingkang inggih nyekseni nyuwun korek api lajeng dipun nyalaake. Lajeng Sayyidina Ali ngendika, saiki aku pengin dangu dumateng jenengan sedaya wahai para pendeta Nasara, wonten ing pundi wajahe api menika? Lajeng salah setunggali pendeta Nasara njawab, Sayyidina Ali, sedaya sisine api kala wau inggih wajahipun api, boten saged kita mbedakaken wonten bagian ngajeng mburi wengking lan bagian nginggilipan sampingipun. Pramila kalian jawabipun salah setunggale pendeta Nasara, Sayyidina Ali negasaken ngaten, bile yen to geni mawon ateges ciptaanipun Allah Subhanallah kemawon boten saged memiliki wajah ingkang panjenengan saged identifikasi. Lah napa malih panjenengan identifikasi wajahipun Allah selaku pencipta, Sang Maha Pencipta. Nggih tentu boten saged sami kalian ingkang napa ingkang dipun ciptaaken. Terlalu agung Allah menika disamakan kalian ciptaanipun. Pramila boten saged panjenengan definisiaken kalau kita menyangkut Allah utawa pencipta. Mana bagian belakangnya wajahnya Allah, maka depannya mana, sisi sampingnya yang mana, kita tidak akan punya kemampuan wahami untuk definisiaken kalau wau. Pramila tegasipun Sayyidina Ali, pramila dalam Islam itu ada patokan sifat-sifat wajib bagi Allah atau bagi Tuhan yang wajib kita pahami, imani dan yakini. Nah, salah satu sifat yang membedakan dengan yang diciptakan adalah qiyamuhu binafsihi, ateges Gusti Allah menika sangat benten kalian napa-napa kemawon ingkang saged bersifat baru utawa ciptaanipun. Lajeng Sayyidina Ali ngajengaken kalian maringi keterangan saking Quran ingkang artosipun, sedaya kepunyaan Allah lah, bagian timur, bagian barat. Pramila kemampuan kamu
menghadap dumateng wajahnya Allah, estunipun Allah akan memperluas rahmatnya dumateng sedaya menungso, karena Allah menika maha mengetahui. Menika wonten ing Al-Baqarah ayat 111. Inggih menika walillahil masyriqu wal maghrib wa aina ma suwalu fasama wajhullah innallaha wasi'un alim. Artosipun menawi di Indonesia kan, dan kepunyaan Allah lah timur dan barat itu, maka kemampuan kamu menghadap pada wajah Allah itu, sesungguhnya Allah maha luas, maha rahmat, dan maha mengetahui. Ateges menapa menika keranten Allah menika maha dening sedaya maha, pramila kemohane Allah mboten saged kejangkau wahanine menungso. Selakan Allah menika selaku pencipta, kita menika namung ciptaanipun. Mila Allah tegasaken malih wonten ing Al-Qasas ayat 88 ingkang artosipun menawi di Indonesia akan ngaten. Tiap-tiap sesuatu pasti akan binasa kecuali Allah. Baginya lah segala sesuatu ketentuan menika, dan hanya kepadanya lah kita semua akan dikembalikan. Ateges napa? Hanya Allah nanti zat yang maha langgeng, dan kita nanti karena dengan ketentuannya Allah akan dikembalikan lagi kepadanya. Para sutresna ingkang minulya, nah kalau wau buktinipun kita kalau nampaki gesang wonten ing alam donya, laku syariat, laku tarekat, laku hakikat, laku makrifat, tetep kedah saged mawas diri, ngukur awake, ngrumangsani, ora oleh ngrumangsani sing kemengsun, tapi ngrumangsani kita niki namung hambanipun Allah, ciptaanipun Allah. Pramila yang bisa kita lakukan hanya mengajeng-ajeng ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita lajengaken. Lajeng gini ya, kita kedah mengenal Gusti Allah. Lah pertanyaan menika kedah kita wigatosi lan kita kupas, kita simak tabiripun. Lah wonten kaceritos malih inggih tetep eranipun Amirul Mukminin Ali bin Abi Thalib ditanggeti kalian salah setunggale tamu. Untuk mengenal Tuhan Allahmu itu ya Ali, bagaimana caranya? Lajeng Sayyidina Ali dengan tenang menjawab, wahai saudaraku, untuk mengenal Allah menika dengan cara memperlihatkan dirinya kepadaku. Dengan jawaban Ali kalau wau, sang tamu kalau malah nambahi pitakonan kados mengatakan, loh bagaimana wahai Ali engkau bisa memperlihatkan diri, Allah memperlihatkan dirinya kepadamu? Lajeng Ali menjawab malih, tidak ada suatu bentuk apapun gambar Allah, wajah Allah yang kita bisa angan-angankan, serupakan, menyerumpainya, dan tiada panca indera dan rasa apapun yang kita bisa untuk merasakannya. Ateges menika sedaya kalau untuk mendekatkan mengenal Allah itu hanya dengan cara mendekatkan diri kepadanya, tetapi semua itu hanya kita mengajeng-ajeng ridhonya Allah. Lah ridhonya Allah itu tumurun bagaimana? Kalau kita bisa mendekatkan diri kepada Allah dengan cara sholat, zikir, dan wirid. Nah itulah jawabanipun Sayyidina Ali yang sahabat Nabi yang terkenal cerdas, sidik waskitaipun, bijaksanaipun. Dados para sutresna ingkang minulya, contoh-contoh mulai zaman dal ngantos zaman ingkang tumpang tindih zaman akhir menika banyak sekali orang-orang laku syariat, tarekat, hakikat, makrifat menika kemingsunipun
gede sehingga gampang sekali membuat kontroversi baik yang berkaitan dengan kahanan Allah utawi Sang Pencipta dan kahananipun Kanjeng Nabi dan segala sesuatu yang berkaitan peranatan syariat atau agama sudah mulai dikontroversikan oleh siapa? Orang yang malah yang tahu tentang hukum-hukum itu sendiri. Wa na'udzubillah min dzalik. Jadi ini wanci tanda-tanda akhir zaman. Pramila kita kedah eling lan waspada gecokan marang hidayatul hidayah saking Allah, ajeng-ajeng ridhonipun Allah kemawon. Ben boten ngantos kesasar lan disasaraken Allah karena kemingsun kita. Para sutrisna ingkang minulya, kuku badhe lajengaken wonten contoh maneh tiyang ingkang super ndaki menika malahan. Lah menika kukuh nukil kaceriton dening Anas bin Malik wonten salah setunggale tokoh Yahudi ndugi dumateng Khalifah Abu Bakar lah. Wedal menika khalifahipun dicepeng Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Lajeng piyambakipun sang Yahudi kala wau tangget mekaken, wahai Khalifatullah Abu Bakar, aku pingin ketemu Khalifah Rasulullah. Lajeng Sayyidina Abu Bakar njawab, inggih kula piyambak, wahai saudara Yahudi, kula piyambak Khalifah Abu Bakar menika panjenengan sampun berhadapan-hadapan kalih khalifahipun. Pramila sakbibaripun dipun aturi pinarak kalau orang Yahudi ngaturaken pitakonan kados mekaten, bilih panjenengan menika Khalifah Allah, kula badhe tangget kelawan panjenengan tentang beberapa masalah menapa kepareng. Ajeng Sayyidina Abu Bakar ngendika, bertanyalah sesukamu, saya akan jawab. Banjur si Yahudi kalau takon mekaten, tolong he Abu Bakar, paringi pirsa kula tentang sesuatu ingkang tidak dimiliki Allah atau sesuatu ingkang boten dikagungi Allah atau sesuatu yang tidak dimiliki Allah, yang tidak ada pada Allah dan yang tidak Allah ketahui. Mireng pitakon aneh si Yahudi kalau wau, lajeng Sayyidina Abu Bakar kontan ngungelaken bismillah wonten ing salebetipun mana. Lajeng Sayyidina Abu Bakar ngendika, wahai wong Yahudi, iku ngono kaya pitakon-pitakonane wong kang sindik. Wong sindik menika ateis utawi boten percaya kalian pangeran. Wahai Yahudi, mangerti ya kuwi. Lajeng mireng jawabanipun Sayyidina Abu Bakar kados wau, si Yahudi kalau wau malah ngendika ngaten, wahai Khalifah Abu Bakar, sampunalah jenengan tergesa-gesa ngendika mengaten. Bahkan di antara sahabat yang hadir menika meneriakkan, bunuh saja kados ngaten. Sehingga Khalifah Abu Bakar berkata, tidakkah kamu apa kok sampean menika boten mireng kula aturaken pertanyaan kalau wau kados pertanyaan tiang sindik utawi pertanyaan tiang ingkang boten percaya kalian pangeran, boten duwe pangeran. Pramila saklajengipun wonten ngriku wonten Sayyidina Ibnu Abbas inggih nderek ngucap, menawi jenengan tiang Yahudi taken kados mengaten dhateng Sayyidina Abu Bakar lan Sayyidina Abu Bakar saged jawab inggih sampun dijawab kados kalau wau. Dos pundi panjenengan sak menika? Karena jawabannya tidak memuaskan, si Yahudi tadi malah
mau pergi sambil berkata yang nyelekit, semoga Allah melaknat suatu kaum utawi yang duduk memegang kekuasaan bukan pada tempatnya. Mereka keranten piyambakipun badhe bunuh jiwa-jiwa ingkang diharamkan Allah, inggih menika badhe dibunuh sedaya pengetahuanipun ateges menika sanjangipun tiyang gedumelanipun tiyang Yahudi sambil berlalu. Akhiripun sang Yahudi kalau kalian sesumbar, wahai Abu Bakar, manusia yang jadi khalifah, kayaknya ini cahaya Islam telah sirna, karena apa tidak bisa menyingkap misteri kehidupan yang saya tanyakan kepadamu. Kelawan meludur si Yahudi kalau wau ngedumel kados ngaten, dados memvonis cahaya Islam mulai padam, karena apa tidak bisa menyingkap kahanan zaman yang ditanyakan oleh si Yahudi kalau wau. Pramila mireng kados ngaten Ibnu Abbas menika yang terkenal sahabat yang juga punya inisiatif banyak, lajeng mengikuti tiang Yahudi kalau wau datang pundi. Tahu-tahu si Yahudi kalau wau tumuju datang griyanipun Sayyidina Ali bin Abi Thalib, yang dia kenal kalau Sayyidina Ali bin Abi Thalib menika rumahipun disebut rumah kenabian atau rumah penerusnya Nabi. Pramila sak tibanipun dumugi dhumateng griyanipun Sayyidina Ali, Yahudi kalau inggih tangget sami atur mekaten dhumateng Sayyidina Ali. Wahai Sayyidina Ali, Ummul Muslimin, Abu Bakar dan kaum muslimin kalau wau kula tangget malah kula badhe dipejahi, dikengken mejahi. Nah, sak menika kula sampun dumugi dhumateng arsa panjenengan badhe atur ingkang sami. Kula menapa saged tangget dhumateng jenengan. Nah, ternyata di situ akhirnya Sayyidina Abu Bakar juga mengikuti dan hadir juga sama dan mengendika ngaten, wahai Abul Hasan, menawi dipun Indonesiaken, wahai Abul Hasan, artosipun Sayyidina Ali menika ayahipun Sayyidina Hasan radhiyallahu anhu, inggih menika cucu Rasulullah Hasan dan Husain. Bapakipun inggih menika Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Orang Yahudi menika aturipun Abu Bakar, kita takon dumateng kula masalah inggih menika orang-orang sindik utawi orang-orang ateis. Lajeng Sayyidina Ali ngendika, wahai Yahudi, apa yang kamu tak tanyakan? Si Yahudi kalau atur mekaten, aku bertanya tetapi Anda akan berbuat yang serupa takutnya. Lajeng Ali mari jaminan, apa yang ingin mereka perbuat? Nah, Abu Bakar dan orang-orang muslimin menyuruh saya untuk dibunuh karena saya tanya yang melampaui batas. Ali negasaken, wahai saudara Yahudi, sampun kuatos panjenengan takon suka panjenengan, kula badhe paring jawaban. Pramila mendengar jawaban Sayyidina Ali yang tegas itu tadi dan dari sorot matanya yang yakin, orang Yahudi kalau mau ngaturaken pertanyaan mekaken, pitakon kula ngaten, wahai Sayyidina Ali Amirul Muslimin, pertanyaanku memang sulit untuk ditemukan jawabannya kecuali oleh seorang nabi atau pengganti nabi. Lalu Sayyidina Ali menegaskan malih, bertanyalah wahai saudaraku Yahudi sesukamu. Pramila lajeng tanpa ragu orang Yahudi kalau wau taken mekaten, wahai Ali, apa estune sesuatu sing ora dimiliki Gusti Allah, lan apa sesuatu sing ora
ana ing Allah serta sesuatu kang ora dimangerteni Allah. Tanya orang Yahudi. Kontan para muslimin ingkang juga hadir sana berteriak-teriak lagi, ricuh, geram, dan gemas dengan perilaku Yahudi yang benar-benar ndaki kalau wow. Lajeng Sayyidina Ali meredam suasana ngaturaken, wahai saudaraku Yahudi, saya akan jawab tapi dengan syarat. Bagaimana? Orang Yahudi tadi negaskan, syaratnya apa wahai Ali? Ali ngendika, engkau mengucapkan bersamaku dengan benar dan tulus, tiada Tuhan selain Allah dan Muhammad adalah utusan Allah. Ketika aku menjawab dengan benar pertanyaanmu nanti, Yahudi berkata dengan yakinnya, baik, siap wahai Ali, memang itu yang aku cari kebenarannya. Lajeng Ali jelasaken ngaten, wahai saudaraku Yahudi, kagem jawab Yahudi kalau adapun pertanyaan kamu tentang sesuatu yang tidak dimiliki Allah adalah istri dan anak. Kontan suasana wonten ing salebeting grene Sayyidina Ali hening, termasuk si Yahudi sambil manggut-manggut berkata, Anda benar Tuanku Ali. Adapun pertanyaan tentang sesuatu yang tidak ada pada Allah adalah sifat aniaya utawi sifat dolim. Tegasipun Sayyidina Ali saklajengipun, Anda pun benar Tuanku Ali. Yahudi tadi manggut-manggut malih. Sedangkan pertanyaanmu tentang sesuatu yang tidak diketahui Allah adalah sekutu dan kawan. Karena apa? Allah itu maha kuasa atas segala sesuatu. Tegas Ali menutup jawaban kalau kontan sahabat Yahudi kalau mireng jawaban pun Sayyidina Ali yang sederhana dan langsung cespleng, langsung menjangkau inti permasalahan kalau, sehingga si Yahudi kalau berkata dan mengulurkan tangan, aku bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah, dan aku pun bersaksi Muhammad adalah utusan Allah, dan Anda adalah benar-benar khalifah dan pewarisnya Nabi. Pramila suasana gemuruh, tanda bersyukur diisi yang menyaksikan di rumahnya Sayyidina Ali kalau bersyukur plong manahipun nemahi kahananipun ingkang saged tumuju ketentraman kalau wow. Pramila salajengipun Sayyidina Abu Bakar selaku khalifah yang tumita ing era kalau wow ngendika mekaten dengan cara yang bijak, wahai penyingkap tirai kesedihan, wahai penyingkap tirai kesedihan, kejenuhan, wahai Ali, engkau adalah pelegah kegelisahan. Lajeng sedaya ingkang hadir kalau saling berangkulan, saling bersalaman. Para sutresna ingkang minulya, kesimpulan menapa ingkang kula aturaken awal hingga akhir kala wau, aja percaya lamun gorong dinyatakno lan aja dilakoni lamun gorong dimangerteni. Menika ateges tiyang lampah menika kedah paham dunung pranatanipun utawi meruhi pranatanipun, mangerteni pranatanipun lan ngerti cara numindakaken. Menawi lamun dereng ngerti, dereng weruh golek ilmune, golek ana gurune lan takokno sak cetha-cethae dengan itikat untuk nindakaken kados kalau wau contoh tiyang Yahudi, dia memang berpikiran daki bagi orang umum, tetapi dia tahu apa yang harus dilakukan, cari kepastian. Setelah ada jawaban yang benar-benar masuk dalam pikiran dan hatinya dan bisa dilakukan, maka dia percaya dengan cara hakul yakin sehingga piyambakipun akhiripun bersahadat masuk ing salebetipun Islam, inggih menika Islam ingkang sejati, keselamatan ingkang sejati. Ateges menapa menika pangertene aja dipercaya lampun durung dinyatakno iku artinya aja dipercayalah
wis anggepen kabeh ajaran aja dipercaya dhisik. Lamun panjenengan durung weruh sak temene, lamun durung ngerti sak temene, lamun durung paham sak temene. Lajeng sak marine aja dipercaya lamun durung dinyatakno, sak bibare kudu aja dilakoni lamun durung dimangerteni. Yen durung dimangerteni aja dijalanno, mengko ketemune ya apa piye ae. Lah, mangke tambah bingung akeh. Ateges napa? Tiang lampah menika kudu konsisten, kudu tansah goleki kaweruhe, goleki pangertene lan goleki dununge supaya napa saged ditumindakake kelawan keyakinan ingkang hakul yakin sehingga tumindak lan tamanduke saged condong dumateng hidayah Allah, saged condong nerima ridhonipun Allah Subhanahu wa taala sehingga tercerahkan, terimankan, teryakinkan dan terbuktikan. Pramila para sutrisya kami mulya, Koko wastani sampun cekap koko ingkang saged aturaken babagan edisi 111 kalian tema aja percaya lamun gurung dinyatakno lan aja dilakoni lamun gurung dimangerteni. Menika mugia saged maringi manfaat miguna lan mahane dumateng gesang kita sedaya sekeluarga, khususipun saged nyerahkan kita yang ngaku orang mulai belajar laku supaya tidak gemengsun, tetapi kita mengukur diri dan ibarat kita melihat kalau ada suguhan gelas yang separuh, jangan langsung mengatakan, loh gelasiku isi newek separuh, sehingga kita tidak akan punya niat untuk mencari sisa isi yang masih belum penuh. Kalau kita bisa mengatakan, loh gelasiku isine separuh, dari isine separuh, kita punya gerakan untuk mencari sisa yang belum penuh. Kalau mau dengan cara apa? Ngangsu kaweruh, ngangsu pangerten, lan ndunungake hakikate. Kirang lan langkunge mbok bilih wonten atur kata kukuh dalam penyampaian wonten ingkang boten berkenan, kukuh nyung samudra pangaksamipun lan mbok bilih menika ingkang kukuh aturaken wonten manfaat miguna lan mahanan estu menika saking ridhonipun Allah Subhanahu wa taala kemawon. Billahi taufiq wal hidayah wa biridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kepanggihan malih wonten ing edisi 111 salajengipun. Matur nuwun.